Gatotkaca kena dadi ratu yen wis bisa ngalahke kekuwatane Kakang Brajadanta. Aku mlayu rene wis dioyak Kakang Brajadanta. He, aja melu-melu. Tobat. Brajadanta gawe isinku. Brajadanta napuk raiku. Aku orang serakah dakah kabeh wis tak tarekake marang para kadang braja tingemune makaya ning kedadiane. Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu, boten perlu nuwun. Monggo Kanjeng Ibu dipun wurungaken kemawon anggen kula kadhapuk dados Narendra. Kula lila lair batos Kanjeng Ibu. Pedah menapa kula dados Narendra menawi kawontenan negari Pringgondaan menika boten rukun. Kula lila boten dados Narendra supados Paman Brajadanta ingkang lenggah minangka dados Narendra. Aja ya Tut. Aja. Sing milih kowe kuwi dudu Mbak Iwarimbi. Ning sing milih kowe iki para kawula sak Pringgondani. Nek kowe balekke rembug padha karo kowe gawe kuciwane kawula Pringgondani. Wis perkara pamanmu Brajadanta ora usah to pikir. Mengko ora ana dalane. Mengko aku dhewe sing ngerih-rih pamanmu Brajadanta. Kula piyambake badhe ngadepi paman Brajadanta. Bukan malah kaya ngene. Dianggep pendaya serakah dakah-dakah. Ngerti kaya ngene aku ora sudi nyekseni. Yai Werkudara kados pundi Koko Prabu? Menika iki neson kok. Apa-apa sing ditampa muring. Apa-apa emosi lho coba. Sampun keparenga lerem saking sawetawis. Pangraos kula menika mboten badhe wonten menapa-menapa kok Yai. Oh. Yai Brajamusti, ya Kakang Brajadanta. Kowe kok ngamuk punggung iki apa karepmu? Yai, aku ngamuk iki mawa dasar. Gatotkaca didadekake ratu. Klerune mapan ana ngendi? Gatotkaca iki tiba putu. Dheweke ora wenang dadi ratu. Kanjeng Rama Prabu Tremboko isih duwe anak lanang. Ya kuwi kakangmu Brajadanta iki. Aku isih kelingan Mbak Iwarimbi wis nari karo kowe uga karo aku. Nalika semono kowe bakal didapuk dadi ratu ning kowe ora gelem, kejaba aku ya ngono, aku ya mopo, aku rumangsa bodho. Ora patut aku dadi ratu. Mula banjur kabeh padha milih Gatotkaca dasare wasiat saka Kanjeng Rama Prabu Tremboko. Lan uga pasarujukane para kadang braja aku karo kowe Kakang. Mudune pamilihing para kawula. Iki mung kari wisudan kowe aja gawe isinku. Kowe aja ngelek-eleki trah. Kowe karo aku sak trah. Kowe karo aku sedulur. Kowe aja nyiprati telek karo aku. Tak rewangi aku jujur, tak rewangi aku apa anane. Tak rewangi aku teko nyambut gawe Pringgondani. Kowe aja ngelek-eleki aku. Yen kowe arep dadi kerereane Gatotkaca sak karepmu, yen aku ora sudi kok nyembah bayi wingi sore. Kowe abot aku apa Gatotkaca? Aku ora abot kowe, ora abot Gatotkaca, ning aku abot bebener. Bebener sing wis nganggo dasar kang gumathuk. Mula sing dikepiye wae ora iso sapa wae sing arep nglorot marang Gatotkaca. Mula Kakang yen kowe kepengin dipilih dadi ratu ngentenono 5 taun sing arep teko. Mbok ora idep. Kesuwen aku datang ngenteni 5 taun. Dina iki aku duwe sayembara. Apa sayembaramu? Gatotkaca kelakon dadi ratu. Watur bisa nglangkahi bangkine Braja. Aku wae. Wah!